ingkang sampun pikantuk sampur kula aturi enggal jumeneng. Nggih kagem Pak Kukilan Besole ingkang badhe tayupan tanggal sekawan Juni. Monggo ingkang pikantuk sampur kula aturi jumeneng. Monggo Bu Wiji gendengipun barene iki. Monggo kula aturi enggal jumeneng. Bu Wiji saking Karanganom. Monggo ora rumangsa, Pak. Tresno lamun ratri tansah gubet ati. Ewo semono sliramu kok durung gelem bloko. Tansah tak tunggu-tunggu anggon mumur sapa karo aku. Reroncene Sekar Mati iku lambang katresnan sejati. Senajan kaya ngopo jroning ati ora bakal tega. Pinuju aku kata mau karo sliramu. Tak rewangi nelongso ning sliramu kok ora rumangsa. Sesarengan kalian Surya Aji Budaya. Nggih, menika pundhutanipun Ibu Wiji saking Karanganom. Nuwun sugeng dalu panjenengan Bapak Pak Lipur kalian Pak Lipron.
rene